Sajerone Allah sampeyan Gusti Allah nggo nyuwun ta. Nggih. Sing nyuwun ki ora mek lisane tok. Allahumma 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 wo. Ora cukup kuwi. Ati ucapan tindakan iki lek ora padha sampeyan duwe titel munafik. Jadi titel munafik. Tur sampeyan butuh to. Tuh nyuwun nang Gusti Allah. Aja amrih diparingi. Lah sampeyan nyuwun kuwi. Lah piye? Wong nyuwun kok ndak oleh amrih diparingi piye gak sampeyan yo butuh. Ya aneh. Nah. Lah sampeyan nyuwun diparingi. Sampeyan ndak percaya karo Gusti Allah. Loh, bisa apa ora iki? Nggih. Sadar apa ora iki? Lah sampeyan wis ngarani Gusti Allah luwih wicaksana. Luwih waspada. Sipate welas asih nang kawulane. Sampeyan nyuwun kuwi merga diperintah nyuwun. Jadi awak sampeyan terhadap Gusti Allah tugase mung nglakoni perintahe Gusti Allah. Perintah nyegah, perintah nglakoni. Ora duwe purih apa-apa. Iki sah sampeyan ngarani pangeran. Pengengeran nggon ngenger. Sampeyan lek ngenger Gusti Allah berarti sadar awak sampeyan ndak duwe daya apa-apa wong ngenger. Gak sing dingangeri berbudi bawa laksana. Sembarang dicukupi. Kanyatan. Kok isin jolan jaluk apa? Kowe kok ndak sama lagi dicutek. Nyanyi-nyanyi kowe. Dinyati karo rempel. Tapi aja salah wana. Iki tingkatan takarubil Allah. Lah. Zaman ndak nyuwun apa-apa blas. Mek ngakoni perintah to. Lah nang wong nyuwun ya aja disalahne. Kalau gua gak bener kayak gini loh. Wah, bahaya wih. Bahaya wih. Iki tingkatan iki. Tingkatan. Pamane. Eneng wong ngene. Ngamal jariah nyalengi. Ngutangi ning Gusti Allah. Yo garang bekok nagih. Yo aja disalahne kaya ngono kuwi. Mergo apa? Ya ruwes semono. Ruwes semono.
Jadi kita paham kelas-kelasnya wong ibadahne Gusti Allah. Kelas-kelasnya lagi mane Gusti Allah. Ora beda panganan bayi, panganan cah cilik, bocah nom-noman, itu sampai turut. Wong tua emang ya wis tahu soalnya. Wis tahu sampean. Man gedangnya tadi pengennya di dhisik. Ora itu. Wis tahu kan. Saiki tarangane ya gelem aku ya. Iki ora gelem. Ora gelem. Jadi ayat Quran kuwi matenge cara panganan. Cara kabeh kan ngangge. Lan dandane nang penjahit. Ngaji pretelane iki. Ngaji marifat lan bab keimanan. Bab keimanan. Barengan wis tinggi ya iki. Nalika nyebut Allahu Akbar. Iki kok dadi rada mung sama gasar ora enak. Ora enak kuwi. Enake apa? Gusti Allah aku. Ora beda. Wong masak. Enang uyahe, enang lomboke, enang brambange, enang bawange, enang kencure sak piturute. Ya ta? Nggih. Bare dolek dadi siji plek, dadi jangan sampean dahar plek kuwi. Enange apa rasane? Rasane jangan ki piye? Enak nek ngono tok. Nek sampean wajib paham asal-asale kok dadi enak ki piye. Nah, iki. Ana sebate enak kuwi. Nah, zaman ngusik Gusti Allah ya semono uga. Enak bisa tapi ikilah nilaine wong ibadah nang Gusti Allah ambrih sampean klebu wong sing demen karo Gusti Allah. Ndak pengen swarga. Ndak wedi neraka. Nyapa kok ndak wedi neraka? Lah aku ora bedaya apa-apa tak wedeni sing mlayu nang ndi. Wong karo Gusti Allah wong cekur kono ya ora iso selak. Lah nanging aku mabar tunduk patuh karo Gusti Allah plak. Perkara karo Gusti Allah digawe piye? Aku wis yakin percaya ngadil Gusti Allah. Nah iki ora kok maca berdoa Gusti Allah ora. Wis roh kati asane Gusti Allah iki. Sampeyan karo wong dilomani lho. Apa mungkin sampeyan jenjolan njaluk karo wong sing loman sampeyan? Mungkin berapa hati? Isin barang njaluk. Lah, sembarang iki ngai kate
Tapi bendino pangkat jalo ketika ini. Jalo ate dinei sing iki. Lah kudune jaluk mergo dikongkon jaluk utune astajib laku tugas sampeyan nyuwun tugase Gusti Allah maringi iki pas sampeyan ngadung iki wae pamane sampeyan donga nganti nangis-nangis brabas amprih disembadani. Gusti Allah nek kok reh-reh iki rumasamu apa Gusti? Piye? Aduh, keimanan iki. Keimanan. Dadi sampean tunduk patuh iki ati sampean. Ora kok mlaku ndeklo gah nolak-nolak mergo engko lek ro wong wedok karam. La salah wae. Ada Gusti Allah iki. Mulane Fatihah kuwi ya maca Gusti Allah. Arwah sing diwaca surat Ikhlas ya maca Gusti Allah ning arwah karo sing diwaca. Dadi ngaji sing ora ngemot ayat Quran ora enak. Lah kuwi kitab-kitab sembarang iki udarane ayat Quran jare. Lah ngudari ulama kuwi. Lah ngudari le manani kaya ngono kuwi. Weh, ayat Quran jare. Ngelmune mulai cara maca tajwid kitabe. Allah maknane nahwu sorope mantake sak piturute. Dadi sing penting kita maca ayat Quran bijine iso memuncak Allah karo sing diwaca. Padha karo duit kuwi. Padha-padha lembaran. Sak lembar 1000 karo sak lembar 100.000 kan beda. Wallahu akad. Pun manfaat muka-muka dan tarkah. Monggo ditutup kanthi waosan doa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi dinina wa dunyana wa jawarikina wa jasadina wa karakatina wa sakanatina wa amalina wa amwalina wa ahlina wa auladina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa
wa qina adzabannar wa qina jannatal ma'abrar ya hasil ya ghafar birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam walhamdulillah wassalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.